Ronmin jinis permin mujudakan salah setunggaling tanaman ingkang migunani lan kathah paedahipun ing donyaning kasarasan. Cara tanemipun ingkang gampil asilipun langkung mikolai jalaran peken ingkang tasih tinarbuka. Kados mekaten menika taneman min jinis pirmin ingkang dipun budidayakaken dening sawenih warga saking Kali Gintung Temon Kulon Progo. Saking sakathahing jinis ronmin, ronmin varietas pirmin kathah dipun panggihaken. Min varietas pirmin menika gadhah ciri mirunggan, ronipun langkung alit kanthi cakrik bunder lan lancip ing pucukipun. Wetipun gadhah werni soklat lan ronipun gadhah gondo mirunggan kados dene mentol kanthi raos asrep lan manis. Tanaman menika tuwuh subur ing lahan siti ingkang lembab lan kenging sunaring surya ingkang kathah. Tanaman min menika gampil tuwuhipun lan saged dipun tanem ing pot menapa dene ing lahan konvensional. Kados dene ron min sanesipun, spearmint menika gadhah mupangat ing donyaning kasarasan. Ron min ngandhut zat alami ingkang saged ngontrol tuwuhing bakteri lan jamur ing badan. Ndadosaken ronmin saged nyegah lan ngendhaleni maneka werni sesakit, wiwit saking gangguan pernapasan, sakit padaran inggo nikelaken kekebalan tubuh. Ing salebeting konsumsi ronmin menika dipun campuraken ing daharan menapa dene unjukan.